Kurawa 100 iso bodho kabeh. Kon maju praktik wae sing apal meng wong pira? Ah, niku nggih jenengan boten pati apal. Nggih. Niku gumantung ledha nampa wulangane guru, gumantung nggone padha sinau. Lah piye to? Ah, Kurawa ki nek do diulang malah do sak geleme dhewe. Wancine ulangan malah do micek lho. Kados sampean. Nggih. Jan. Ora kaya Pandhawa. Beda kali Pandhawa, mugen teken tekun tabring nggone sinau. Mula dadine ya apik lan pinter-pinter tenan. Mula nyuwun pangapunten saestu yen pendadaran sekolah niki Pendeta Durna netepake yen Pandhawa lulus, Kurawa ora lulus. Ah, ayo. Monggo Kakang Surah. Nggih, nggih. Mriko mawon. Nggih, nggih, nggih. Mangrumiyen. Tudelake to. Tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak. Ayo minggir, jaluk dalan, minggir.
Ridumawur mangawur-awur-urahan tangaraning ajurit Guru gongso Paman Haryo. Wah, pripun niki Paman? Niki pendadaran siswa sekolah maupun ajeng diwiwiti. Nanging kula nyamaraken dhateng kesagetan adi-adi kula para Kurawa. Awit salaminipun pamulangan Kurawa niku boten sami tegen mugen nampi bewicaling guru. Wah. Iki Pak niki. Sekedhap kali niki Bapadura ajeng anakake ujian. Mongko durung padha apal lah. Ketrap-ketrip pemikiran. Mongko kula nggih mboten ate sinau. Ora tau gladen mesti biji kula mangke elek. Terus ora lulus pripun maniki? Dursasana menenga dhisik ya, Ngir. Anggir Kurupati niki ingkang wigatos mangke Kurawa saged lulus pendadaran to, Ngir. Nggih. Niku ancas kula. Kurawa ampun nganti kewirangan nggih, nggih. Kula pun tanggap, Ngir. Kakang Durna madhep pun paguron wonten Sukalima niku mapan wonten negari Ngastina, tegesipun menika wonge Kurawa. Pun ampun kuatos to, ampun kuatos. Kula sampun ngreka daya lan budidaya kok. Budidaya kados pundi, Paman? Inggih, Ngir. Malah kula sampun manggi Kakang Durna ingkang suraosipun Kakang Durna supados ngeboti dhateng Kurawa. Lan Kakang Durna kula jondrot mawi kekucah brana picis. Istilahe kula sogok ngaten menika. Pokoke sogok penyogok. Pamriye supados Kakang Durna menika miyur penggalipun lajeng tetep belani ngeboti marang Kurawa. Turmalih menawi Kakang Durna menika mboten adil. Mboten adil yen anggenipun mulang menika mbanci ndemban siladan, malah piyambakipun dipun cutat diusir mawon. Diusir saking negari Ngastina. Wah, kejem iki. Ora seneng aku sing kejem-kejem. Aku seneng sing kasar-kasar wae. Licik-licik iki. Nggih pun nderek mawon lho. Nggih, Paman. Saniki lajeng prayoginipun kados pundi pun, Nger? Saniki kula supados budal wonten Sukalima kanthi sikep gegamane ngayuda. Sur Kartomarma. Budal napa para Kurawa nggih mestakaken dawuh, Paman. Enjing bidal kumuruh saking jroning praja. Angku ingkang bala kaswa prabusananira lir surya wedalir saka ing jalanidi rasa madangi jagat tumungo paning sapucah ing ukir marabawang sumerat keneng soroting sora mekolan gunung budal dina iki, Nger.
Nur pamit, teman. Ayo padha budal Ger. Yo. Iku saknyatane konjang seret winangun
aku Punta Sena Permadi Anggir Kurupati Dursasana lan kabeh wae ora tak beda-bedake Kurawa lan Pandhawa. Pancen sira kabeh tak timbali supaya sowan ana ngarsanipun Bapa. Mapan iki pancen ana rembug wigati ingkang kudu tak andharake marang jeneng sira kabeh. Inggih. Lajeng cumadung dawuh Rama Premban. Durna bapakku. Durna guru kono dawuh mawa. Inggih. Wonten dawuh Bapa Premban. Nggih, wonten dawuh Bapa Premban, Bapa Pendhita. Ngene ya, Ger, ngene. Silent. Dirungokke. Lan kabeh wae iki pendadaran siswa saka 5 wis tumapak wancine. Sedhela meneh bakal tak ayati. Mula kabeh wae supaya padha samapta sawega lair lan batinmu. Nanging tetandingan iki mengko ana peraturane. Ana pernatane yaiku sepisan. Pendadaran iki dudu papan memungsuhan sejati. Nanging iki mung mligi kanggo dadar sepira undu-unduane nggone padha beguru lan sinau kaping 2. Sing melu iki ya mung siswa-siswa paguron saka 5. Liyane murid saka 5 ora kena melu. Tidak bisa ikut. Pokoke kudu nganggo kalung panitia murid saka 5. Nah. Gambare torpedo jaran. Ya. Telu. Dimenangke padha pamer keprigelan, kepinteran, kadigdayan lan ulah gegaman. 4 kena gawe lara nanging ora kena gawe pati. Nek gejala sripah ringan ora apa-apa, emang ngono kuwi tok. 5 adu karosan mung kudu ijen padha ijen. Ora kena keroyokan. Ora kena keroyokan. Kudu meh Kurawa cacahe 100 ngeroyok Pandhawa 5. Ora apik, ora oleh. Kabeh kudu jujur, iki nomor 6. Ora kena goroh. 7. Nggone tetandingan yen sing siji wis rumangsa kalah. Ya wis, ning kono kuwi sing menang sing rasa menang. Sing rasa kalah ya ben kalah wae. Turun dari pepanggungan. Iki kok bahasane update men to iki. Rumah saku mbiyen Bapak Durna iki ora ngene iki sedurung kenal HP. Walu, gaman sing digunakake ora kena dicampuri wisa. Ora kena. Sadurunge padha tanding iki mengko ora kena mendem. Ha, yo. Ora kena ngombe minuman keras. Terus sana. Kowe iki kulino ngombe mengko pokoke ora kena ngombe lho ya ngerti. Paham kowe paham? Wah, paeti. Dewas tak cepak yo plosan. Jebul ora oleh. Wis gagal. Ora kena, Nger, ora kena. Nger, anak-anakku Kura lan Pandhawa, yen sekirane wis padha cetha ngene padha nampa dawuhku, iki mengko tumuli enggal padha tindakno. Mambek Sang Paramarta. Tu pandhita kang wus limpat. Inggih. Kados sampun terwaca dawuh timbalanipun Bapak Guru. Ingkang mekaten nyuwun pamit nyuwun pangestu Bapak Resi. Wah, ya. Ngestoke dawuhmu aku ya nyuwun pamit Durna bapakku. Nadyan pun Permadi. Ugi nyuwun pamit nyuwun pangestu Bapak kula inggih nyuwun pamit.
Kula inggih nyuwun pamit Bapak Durna. Anak-anakku kabeh ingkang padha surtiti ati-ati duga prayoga 3 lan aja padha nganti malang kabeh dawuhku. Durna bapakku kalau pamit. Heeh, Ger. Sing ati-ati. Wah, Permati. Sikrofala kang tumingal prangat campuh samya ngadale Permati, dina iki ujian utawa pendadaran. Aku lan kowe ingkang sepisan munggah ana gelanggang payudan. Ayo. Kowe mungsuh karo aku tak teter sing dadi kadigdayanmu, Permati. Ya Kakang Kartomarmo. Nanging kudu eling dawuhe Bapak Guru. Nggone perang ora kena ana sing nganti tumeganing pati. As. Perang kok edhok-edhok. Ngopo? Perang ya sing tenanan, mung kari Kartomarmo apa Permadi sing menang. Yen ngono ayo tak ladeni Kakang Kartomarmo. As, Edian. Oh. Wah.
Wah, mantep tenan. Ya. Ora apa-apa. Ambruk. Ya. Ora apa-apa. Wah! Ya. Wah. Wis mati ya. Oh. Wah! Wah! Pinten iki? Iya, Kakang Surtayu. Wah, Kartomarma wis mundur. Kalah mungsuh karo Permadi. Ayo. Saiki genti kowe mungsuh karo aku pinten? Iya, heeh. Ora gage maju ngene Kakang Surtayu. Wah, lah candak tak banting remuk kowe. Edian tangannya atuk. Waduh. Sambat. Ayo, sambat toh ya. Yo. Coba yuk.
ampuh tenan. Ayo, maju kan. Ampuh meneh. Ayo, antemo. Yo. Ut. Wah. Ut. Wah. Ada. Oh, ya. Cocok kumbak buh dadimu itu. Wah, nganggo gaman yo. Ojo endo, ayo. Siap. As. Ayo. Eh. Balik ke. Ayo balik ke. Rubutan. Coba rubutan. Wah. Oh, waduh. Waduh. Ah. Wah. Wah. Waduh. Iki Kakang Citraksi. Ah. Ping-ten. Tangsen. Oh. Hahaha. Ayo. Kowe opo? Ayo. Ayo. Rak muni apa kowe? Aku opo? Koko. Kopet anu kowe. Sing tekan ning mati. Mbok ayo. Wadah. Kesah. Kakak-kakake ngopo jek iki? Mbuh wis kono. What? Kesah. Gayeng to, rapati yo. Rapati yo gayeng iki. BBBB aja. What? Dia meloto imbang. Ora sah bengok-bengok. Menuncul ya tatanan tenan iki yo. Pancen menuncul ya tatanan kowe yo. Ketoke
ketoke mau ki dek latihan ki demung nyaron kok saiki ngedlam. Ulah tatanan ya kowe ya. Ngopo, Ji? Kowe nibake cimbal bayang kowe. Tombok aku ki. Madang ya akeh dhewe. Aku ki memantau lho. Kanca-kancane mung sak piring kok kono mung 3 piring. Ayo gek gelut wae. Lho, mesake Bapak Durna. Wis ngenteni, wis ora peduli. Anggere wis kelebono plosan ngene iki. Cat iki. Balangi macem-macem kowe. Yep. Wadiak. Oke. Biaji kuli. Wis kono iki. Ayo, sapa meneh kene maju. Maju para Kurawa 100 krubuten aku nek perlu kene maju rene. Ayo le. Adik-adikku mungsuh karo Permadilan Kembar. Wah, padha kalah kabeh. Ayo le Bratasena. Saiki sing gagah musuh musuhmu aku le, ayo. Wah, iya. Nanging aja nganti ana sing lara lan tekaning pati. Sapa? Rasah nganggo tatanan mengkari wani apa ora? Yen ngono ayo tak ladeni Dursasana kakangku. Wah, larak ngono e. Ayo kencang jenggot kroncal-kroncal kowe le. Kota nguroyong nyambut gawe. Malolo. Yong rupo ele
Ora apa-apa le. Oh, dar. Oh, tak. Ayo. Wah. Ampuh tenan. Wus lo. Waduh. Dasar. Lo. Wah. Aduh sayang. Ayo le, maju le. Biar. Aku kowe. Ayo. Oh. Para. Tidak lagi. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Motor kele. Motor. Wah, ambro ale. Ambro. Wah! Wah! Edan. Wah. Oh. Oh. Wah. Redo mawara mangawurahan tamarane ngajurit Om. Wah ngopo sepelok palalik-balik slendro. Wah Surapopo Bratasena kowe aja ngempelo sirahmu leleng pacakmu. Dupe adi-adimu wis padha, adi-adiku wis padha kalah, adi-adimu padha menang.
Saiki kowe mungsuhe karo aku le. Ing pendadaran iki ayo Kurupati apa Bratasena sing mimpang. Wah. Kurupati kakangku ayo. Tak ladeni maju nek pengen tak ganjur. Ayo le.
kulit kowe menang. Nanging ayo saiki onclang godo. Ayo onclang godo. Asli. Oh. Jebol gadamu. Pripun Dek Pate? Pripun? Lah kok dadi Kurawa 100? Kalah mengsah Pandhawa 5 niku pripun? Siji wae ora ana sing iso menang. Niku genah. Nek gurune le mulang ban sinde ban siladan. Sampeyan genah nek pilih kasih. Sapa rak? Mboten, sing jeneng guru niku nek mulang ya kudu adil. Neng nyatane Kurawa 100 kok iso bodho kabeh. Kurawa 100 iso bodho kabeh. Kon maju praktek wae sing apal meng wong pira? Niku nggih jenengan boten pati apal. Nggih. Niku gumantung leda nampa wulangane guru, gumantung nggone padha sinau. Lah piye to? Kurawa ki nek do diulang malah do sak geleme dhewe. Wancine ulangan malah do micak lho. Kados sampean. Nggih. Jan. Ora kaya Pandhawa. Beda kali Pandhawa, mugen tekun tabring nggone sinau. Mula dadine ya apik lan pinter-pinter tenan. Mula nyuwun pangapunten saestu yen pendadaran saka lima niki Pendhita Durna netepake yen Pandhawa lulus, Kurawa ora lulus. Ayo. Monggo Kakang Durna. Nggih. Mriko mawon. Nggih. Makrumian. Tudelake to. Tak. Ngene. Iki gosek tak delokane. Wah, lha yo kae. Oh, Semar nguyuh. Ngerti ku Ndara Permadi.
Ora kae Ndara Permati yo gek rono yo. Yo gek merono gek yo gek diplayoni rono wae yo. Mulat moro sang Harjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungso Ngasurin den nyoto ndika Ndara Permati saged damel bombong copi nika mangpirsani sing do sami mresani pendadaran siswa sedaya paningal namung tumuju dhateng Ndara Permati sami keplok-keplok sami eram sami gumun kalih tandang kridanipun Ndara Permati iso cukat trampil trenggiling trengginas Sing tenan to, Mo? Karang ya typo. Den iku ndundane wong tabrile sinau. Tegen mugen nggone ngudi ilmu. Ndatekke piye ucale guru. Iya, Kakang. Kabeh ya saka panjuruning Kakang Semar. Nadyan mangkene ewas mono Permadi durung rumangsa marem. Isih rumangsa supaing budi cupet ing nalar. Isih rumangsa kurang isih kepengin ngudi undhaking kepinteranan kawasesan. Inggih Den, inggih. Murid sing sae ngaten niku nadyan pun kasinungan katigdayan pun duwe kaluwihan nanging tetep ngangge ngelmu pari. Mboten umuk, mboten sumangah sesongaran lan anane mung isih kepengin sinau terus. Niku sae Den. Miat langening ngalanggiwan aklar mandal moncar
ong tinon ler kagonang surem sorote tan padang kasolan pacaring purname gagono dasare mangsa katiga iya kakang gandeng iki wis ngaso sawetara aku bakal mbajutke pendadaran iki pangestune kakang Semar Daksuan nggih Den sing bawuh tetep labri sinar ingkang surutiti ngati-ati Drabala kang tumingal cambo prang samya ngedali lirade wela tenggodo Permadi kowe sapa wis mangerti marang aku bocah saka Perta Perlaya jenengku Suryat Surya Putra ya Suryatmaja ya aku Karna Basusena pancen kepara nyata aku Permadi aku Wijanarka ana parigawe apa dene kowe wani ngregone anggene padha glanggang ana kanggo nodi pendadaran iki biyo jeneng mung nganti kondang kumandang kang padha ndelok padha keplok-keplok padha ngalem marang kaprigelanmu ning yen Suryatmaja kok ora gumun mula aku banjur merepeki marang kowe aku kepengin nyoba marang katiasanmu. Ayo, tandingana iki Suryatmaja. Ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Suryatmaja, sejatine pendadaran iki mung mligi kanggo siswa saka 5. Ya kowe Kurawa lan Pandhawa, kowe wong jaba ora oleh melu-melu nanging gandeng kowe wis wani nyumbari aku mengko dikira Permadi gigrik marang kowe mula ayo saiki adu katiasan karo Permadi tangkep Jaja kantaran bau genti milang tatu babu ayo tak ladeni sak gendengmu Permadi
Ngadeg nyegreg kaya tugu Sinokarta. Nenggih menika Sang Ratu Jimat Dewi Kunthi tali Brataya Dewi Prita. Legek jroning tias dupi mulat denya sami Bandayuda. Risang Murmadi mengsah kaliyan Sang Suryatmaja. Jroning batos tuwa tandha pitakenan. Labet mulat kekalihnya kaya jambe sinigar. Kaya datan siwah sarambut. Sigra lon-lonan anyeketi kang sami Bandayuda. Dupi wis caket kagiating galih mulat sang bagus dinana sang-sangan mawa titikan Surya Sumorot biar murup dadi kempi-kempi kemutan lalampahan nalika semana jabang bae ingkang wus mijil saking sarirane Dewi Kunthi ingkang den wadhahi kendhaka kabucal ing madyaning benawi dupi cetha pamawase Dewi Kunthi saya geter salirane brol kang riwe kaya tangis dadal sumrepet kang pandulus satemah saya dayong denya jumeneng plak kapidara Dewi Kunthi. Tanemut Purwa duk sina Sang Dewi Kunthi. Kocap Raden Bratasena dupi mulat. Wah, Kunthi babu kenapa? Wah, Kunthi babu. Permana remang swaya ngambrang kati karo naning kaswase aneng marga amalaku Risang kondo hasrat mojo Long lalu hang ngulati ing wah Kunthi babuhe kena ngopo ibu Bratasena adimu Permadi kon seren gone gelut karo sapa kae wah yo Permadi katone malah Bandayuda nanging temune mungsuhe dudu golongan Kurawa mongko parsunane yen karo Permadi kaya Surya kembar pelah sapa kae ger mal mundur dhisik mundur sak prepekane bocah nom-noman kae
mundur sik, mundur sik. Berikan lampahing rata tan mantara dangu prapting sukuning harga eram kang tumingal dendeng saengga praja Ger. Aja sinengguh tambuh nyatane aku durung wanuh. Kowe kuwi sapa? Lah kok wani sumalana mlok lumebu ana ing paguron Salima. Nganti gawe gumun kang padha ndelok sapa? Inggih, Sang Resi Durna. Menawi dangu dhateng kula, nami kula Surya Putra Suryatmaja. Inggih, Karna Basusena. Lare saking Prata Perlaya. Kula ngaturaken sungkem pakabekti kula kunjuk. Panemban. Ya, tak sapa, tak sapa. Kowe sumalana wani mlebu rene sapa sing ngakon? Sing jawabke sapa? Lancang kowe ya. Ora dijawabi kok mangkat. Lancang kowe. Inggih. Saking kajengan kula piyambak. Kok kendel? Kok wani kowe? Inggih saking kaselak nata ling manah kula dupi kawegigan para pendolan Kurawa ingkang sampun bandayuda nyatanipun kasuran mengsah kalian kula. Mongko kula menika sanes putra paguron Sukalima nanging jebul kawegigan kalantipan kasantosan kaprigelan saged ngungkuli Siwa Paduka. Pola kok umuk kowe? Umuk kowe. Suratmaja, ngene ya. Senadyan kowe pinter arepa kowe peng-pengan bebasan, ora tedas tapak paluning pandhe sisaning greta. Nanging kowe tak anggap ora menang karo siswa-siswaku. Nyatanipun kula saged mimpang menang kira rumangsamu. Mergo ngene, murid-murid saka 5 ki ora mung tak ulang dadi wong kang ampuh peng-pengan, kandel kulite atos balunge. Ora mung cukup kuwi, nanging sing tak ulangke ku yo babagan tata krama unggah-unggul lan subasita. Sing unggul ana aja banjur giles sing kalah. Nanging aja srik lamun diwarahi dituturi. Ora kaya kowe kuwi. Mergo kowe kuwi lagi pinter sithik wae wis umuk, wis gleleng. Wis kemaki umuk kok karo Durna. Ora ana gunane kowe umuk karo Durna. Campur kok. Demonya swara mangungkung lawing mroadya basa wong tunjang rebut tujuk Munyakata lawan bindi pedang likan pamblehan bedilnya pinangka tulung kowe sing jeneng Suryatmaja ya Surya Putra. Inggih Raden kasinggihan. Jangan ngendi? Kula lare Prata Perlaya putranipun Kusir Adirata. Paduka menika sinten? Aku Kurupati pambayunging para Sata Kurawa. Kowe saiki arep nendi? Nggih badhe wangsul wonten Prata Perlaya. Rasah mulih. Suratmaja wiwit ketok kaprigelanmu kaya mau kae. Aku kok dadi seneng kesemsem karo kowe. Kesagutan kula inggih namung semanten Raden. Ora. Nyatane kowe bisa menang karo Panengah Pandhawa, tegese kowe bocah sing ampuh peng-pengan. Kowe saiki tak rengkuh, kowe tak lebokke ning rombonganku. Aja semlang. Kowe melu aku kepenak, bayarmu ya akeh. Saiki kowe melu aku, sesuk kowe bakal tak dadekke tutungguling prajurit.
Bratasena. Pamedhare Jaka Lodang pranyata sasmita gaib gumelare dadi cangga sapa wae kang ngrantu antowi tutuh yati maragi kanggo sang rahayu yuwana tanis kala kan mingurke plating widi pekat-pekatanya katibaning kodrat ayo ora nrimake pendhawa menang Karwe. Bocah bagus Permadi lan Bratasena pun bapa rumangsa bombong bungah lan marem merga nyatane kowe sisa nuruti apa sing dadi kekudang aku lan kowe ya siswa ingkang tuajuh kon munggayuh kawruh nanging kowe gatekno pitungkasipun bapa ya Ger tak kekudang kowe besok dadi pangarep sing bisa diarep-arep dadi pangarep sing bisa dipercaya dadi pangayom sing iso dadi ayom. Aja angkuh mundhak akeh musuh aja cidra mundhak ora dipercaya. Percaya. Heeh, kuwi maksudku. Lan aja kendhat anggonmu tansah tabring udi ngelmu. Nek kowe padha sregep tabring nggone sinau, ujian maju mesti apal. Kowe sesuk bakal dadi satriya beteng ing jagat lan tetep dadi siswa ingkang bisa kanggo patuladan rahayu, rahayu, rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.